Ayo gore ini. Soalnya uang dulu. Suwe ini net paling pora. Enggak. Ini ngapa men? Kira aja udah. Gue sama kok mau buka kabeh kudu lapo. Kira kok dipir Mas. Sampai tangan. Boleh kan? Boleh. Sing ada cerita ono HP-nya langsung ngomong kok. Ya jadi kok dipe. Iku bosnya rene kok. Kayak ontek. Bosnya rene ngene bosnya. Sabar aku. Ini bosnya. Bapak kamu kayak bos ini. Bosnya rene ini. Mesti ini bisa. Mbak. Bapak kan tadi bola. Pak kau tanya nih. Bikin bosnya bawa kabeh kok toh. Aku mau mereka orang ngerti. Mau pas aku malu. Hei. Piye iki mau untuk bikin tak apa iki? Mantap pokoknya Bos bos. enak, Bos. Ayo udah. Mau orang bos. Ono cewek. Ora mbok gowo sisan. Lho aku bi. Ya gendong lah. Lu tak mau tekan aku ra nang kurang kok. Gini iki bos kok. Iki aku suwan ah. Lah enak dibuka. Dibuka tuh berkate. Bosa. Nek ketok piye? Wis. Santai ya bos. Ending ini. Iya, ini lho. Bosok lele. Duh. Aku milih iki ae lho. Lumayan ini juga. Ngomong gini pak aku sih. Kayak untuk iki. Gini Jadi pak mana? jebol dek sore kok. Lumayan. Kurang. Enggak kayak. Aku untuk loro. Ah ngene iki bareng kok mbok mek welek-welek iki. Sing apik tak gawa aku. Sing mana aku sing nawar kowe. Ora wis. Ono lurunan. Sepatu tok. Sepatu wis tak kei HP itu. Sini lah ae. Apa iki? Koyar. Aku ra. Iki kok yo. Bro, aku tok ngene tok kok. Lah aku malah ndak. Lumayan. Kowe tak kei kabel iki. Tak kei iki. Lah iki didol palu. Wis. Aku tuh duwe HP siji tok ora apa-apa. Wis kono. Ayo. Kita. Ada ini kulo. Iki lincen. Wah, main mah. Mendi. Iku genuwetan ane lho sing biasane gawe balapan cilik sepeda. Ana mak gedhe. Sing biasane ono. Tinggal dulu. Ini sing ono cari ya. Kita tau rek lumayan kok. Sing anu lho. Hampir pirang. Sumuk rek. Sing ono kan betate lho. Wis ra kono aku cuma iki. Saiki. Hei mau tak samone siji-siji. Di aku. Sama sepatu nggo apa? Wis. Alah. Jadi keperman yo 5 iki. Wis. Bermain iki nduk. Motor iki. Iso motor. Aku ngendok. Iki gowo. Terus goblok dapat sepatu dua. Iya. Wedhus. Ini iki aku bayaran. Kopi lho kopi ra metu. Jajan RT ini medit ya. Ini iki kowe jatah rokok tak piye lho. Ora metu kok seglinti ro. Temenan. Siap lagi? Siap. Siap aja. Kowe ngolat apa kabeh to? Lah. Piye? Apa? Bukan re Mas. Kuwi guys. Apa? Tenang ini. Penyanduk gue. Ini kalau pangannya. Sing go peso ora Mas? Kilo peso, kilo tendok. Esok semene. Ya iki yo, cara iki ayo. Gosok blok goblok. Mateng dong.
Mateng iki Bu. Sido maling ta ora kok. Mana? Era. Arek ngejak maling. Aku mau aku. Truk, Bu. Mau tenan. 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 Niat maling apa ora? Wah, kemangku kekuatan apa? Ngangkot. Siap iki tenan. Heeh. Mbak, Ayo berangkat. Weh. Lu di Pak Dipik pantau. cepat sih dek. Oh, Rapat mau ya. Wes kowe baca. Jangan dok mantap. Ya. Lah. bisa enggak? Panggil aku ibu Bu. Lu sekarang yang jumpa aja. Lu. Kepengen sok. Ya gendek apa kok? Mantap. Ketoknya sugih. Malangnya seret. Kayak wong. Suwe. Tapi ora situ kok. Ora hemat, Dun. Wae kok nempel kok lu. Apa lagi ya? Lanjut mau di ana ini. Itu nampani ya. Iya. Yo, pun. Apa? Beri kismis. Wah. Samsung Galaxy J2 Print. Pilihlah andalan kita. Iklan kopi. Wah. Gitu. Iki ku nak. Gini. Lu ada godhong iki ya. Nek mati sih piye, Mas? Sakit. Ya. Ash. Iki. Kecelpi. Entarane iki. Mana kendarane? Wah, mantap. Iki kedengor gini lho. Bukan apa sampai mana kan? Aku DP kok gawe story. Gimana guys? Sampai cak ini. Ini gue selfie. Hai foto bay. Goblok.
Anak si Cindi. Parmen. Wah, pun malah di sing mlebu dhisik mau sapa? Aku. Oh, sampai kecekelan ngomong lewat gue. Alah paling deh. Bimbingan. Sing. Gimana lu? Sing deh. Dia kamu malu. Sing jadi bisa lo. Kamu ketemu paling di. Ana kancan tawa. Apa? Usah dipikir ning ngantuk. Enggak apa. Coba. Yang penting mah hidungnya berkurang. Aku sesuap. Melihat Dia aku nak kecekan boleh bi. Iki ku api iki nek ro bosungan dicuk bos iki. Aku mirip jentangane bos ya. Jadi dulu orang bakal beli. Dia mirip. Ya. Belum buat tekan kini mah. Udah masuk. Kesel rasan. Aku nganti loro. Ayo, ini ki mbok dhewe bakwan tenang. Paling. Ayo apa? Maling. Yo kok. Rem. Gila apa nih kene? Gini kita. Ini go. Iki lho, ini ono go. Tak gebuk. Kowe kene yo kene go. Iki kene go to. Wis liga. Iki kene go. Liga. Masa macam-macam iki. Kira iki ta ora? Kayak bojomu. Iya menang ae kowe. Malah apa nih gini? Aku mau ngomong ayo. Ngapain lagi? Gampang aja kan lapo. Kan gitu ya. Aku dikit tak capus ke kempes nih. Ayo. Katok bolong kok. Dapat tuku katok kowe. Ayo katokmu go. Kutung ini kok. Besare, ojo ini dah jos iki. Ngupil. Kan Dani orang ngupil. Ki lapo nih Apa kene? gini? Keto. Apa dah pusi? Ora iku lho. Dah pusi. Iku lho. Apa? Kayak Pak Sarwan lho. Ngobrol sak pamane. Malah kabur. Bocah iku. Bocah kok. Woi. Bos. Tok Saya kowe. Ayan, bos. Begini bos, kita kok orangnya kok agak Lah aku malah berkemalingan ngene kok. bos mah. Bos mah. Bos mana kemalingan? Lah iya, mau piye kok aku gendori. Ambil bos tak ganti-ganti. Wah, aku mikir mau iki lho. Barangku udah hilang ngene kok. Bali lali adus. Sing penting Lho, ijol. Aku dia nabrak ya nih yo. Terang apa nih aku mau. Aku udah punya di kesel mati kecekal aku mau karo manung satpol PP. Coba. Kang Mamat itu sing ide bunyi anak calon lho. Udin. Udin. Sob kamu ora lagi bos. Goblokmu lho, Bos. Walek to. Tuh. Biasa ae lagi dibuka. Weh, Loh. Enggak. Iki kita iku barang sing ilang kok, Mas. Baru.
Iki tak aku barang. tangan iki aku kuat aduh. Iki tak barang aku kok. Loh. Maksudnya ku piye kowe ha? Kowe barang. Iki barang aku tau mak sing paling iki bengi. Ora re, wis ning kali. Mandi. Ndi ngomong. Mak wis ning kali kono kok. Alah. Arene kon malih nek kene malih. Ayo, penting le. Entuk ngene. Ora cuma sapa-sapa lah. Goblok e. Iki wae sapa? Blok opo? Sing barang. jipuk sapa? Sing jipuk sapa? Tanganku. Ayo, Dik. Sing sama sapa? Aku ngadahi tok kok. Salah sapa ki ngadai? Kan jam 1 dik kok ora melu rene wong. Mbah. Lah iku ra iku sing tonggo. Pokok. Iki barangku dhewe malah mbok palingi dhewe. Bukan aku neh. Sing penting balik, Bos. Lah wis karo lunga. Oh, lunga. Woi, lunga. Ora buang. Goblok. Kan maling malah aku dhewe sing dimalingi. Goblok apa? Lunga.